Gagem tenan asli. Yar sing wangi ngelace yar. Mbah nang nggon amung kok tak briaji lho kok mas. Dadi sing ngene. Oke. Ketok le gali. Ngerti-ngerti wong gali. Kae jambene kae. Ah gali iki kok sikil gajah kuwi gali. Gali iki. Gaji. Tidak loro kuwi. Gol patu dhewe. Mas, kata-kata Mas. Wong urip kuwi mung sepisan. Terus? Terus.